Sugeng dalu, Mbak Ciplek. Sugeng dalu, Mas Gareng. Iya, kira yang pada baik bahasane. Non. Bahasan sing Purwakerta apa? Nyong iya, sekan Purwakerta Banyumas. Iya. Iya, pimen sih. Lawang gena abota-abota kepengin melu Gareng meng Jakarta jane kaya ngapa nangun jere nang apa ke kene jenengane Reng? Halim nang Auri. Iya. Auri siapa Reng? Auri we angkatan udara Republik Indonesia. Oh apa iya? Anggernya udah angkatan pada baik. Angkatan apa? Angkatan di udari. Oh. Angkatan di udari. Lah iya wong jerang Auri tuh li penyanyi kakung. Maksudnya kayak kae angger nang radio di udara. Ya. Angger penyiar lanang nang radio kae kan penyiar lanang kan di udara. Ya. Angger penyiar wadon ya di udari ya kuwe. Bedane li sejen-sejen angger polisi kena lanang, angger polwan wadon. Heeh. Ya iya. Mulane nyong arep nang sekan Banyumas nyong ya sepedil-sepedil ngerti. Mulane ngerti apa orang sih ngene sepedil-sepedil. Ya iyalah. Lah kayaknya karo Rika Mas Gareng. Pimen. Ora pimen-pimen. Nyong karo Mas Gareng nang kene nang Auri ye. Wah jan ora kaya pokoke anu nanggon tentara. Jan nyong tak wedi tapi lu. Sebabe. Kena anggar tentara tadi pada gak mau bedil. Yang wedi makan tentara mesti bedilnya loro. Iya bedilnya dewek karo bedil cadangan. Iya. Bedil sekan pemerintah karo bedil sekan Gusti Allah. Anggar bedil sekan pemerintah sih nembak dor langsung mati. Terus? Ini anggar bedil sing sekan Allah nembak dor ya langsung melentrung. Jadi gula wedi mulane. Anu nggenowon sewun iki nebangaken gula Ciblek. Nama saya Ciblek. Nama asline sinten sampean? Sing asli? Nggih, pas kelahiran saking gua garbane Kanjeng Ibu. Jenengan ibune tiang, Mbok? Sanes. Ini apa? Celurut. Apa nggaran menungsa ayune kae iki nggaran anu biyunge nyung udu menungsa. Wong kena turunane be menungsa kae iki ayune kaya putri malu ku. Lah ya kok malah darani sing ayu kaya kowe sing ala kaya ngapa? Lah sing ala ya pirang-pirang. Sing angger ayu kabeh ya bingung. Kuli milih non. Yo Ciblek. Non. Kowe mien sampean donge lahir apa kurangan bahan apa primen sih? Apa oleh ngecerut kaya yang separo apa keprimen? Jane metune cindek kaya kowe primen asal lusuh lele. Jane nyong ya ora ngerti wong jare biyunge nyong. Primen. Nggih, ora ngerti uli ngecerute ta nyong ora krungu. Tapi sing penting nyong anggar wi anu wong dilairna nang jero ya mbubane kurang bulewi ora ngerti kula. Wong apa jenengan jeneng kok apa langger ngecerute separo karo kebane mesti sejen. Ya berarti kowe dalang tukang cerut-cerut jenengan kowe. Wong maring anggotane dhewe kok kurang bahan, kurang bahan. Arep cerute sepetile dadi bahane wong ayu. Kaya Talita. Kaya apa? Talita. Talita karo nyangking kirik. Mangsane Mbak Ciblek. Dalam. Mbak Ciblek mboten mau ngomentari masalah peperangan Bratayuda wau sing ngorbanaken Raden Gatotkaca. Ngomentari kepripun sik langgi wong kepripun nggih napa-napa niku ana bener e ana salah e. Nggih leres. Jane Drona ya mandan bener. Bener. Kula jane kepengine ya senenge melu Drona. Sebab e. Asale waruk. Barenge pripun? Lah ya melu nang ngene. Drona niku. Drona nggih. Nggih. Ning anggere niku jere Mas tukang kendang senengane napa niku? Karno. Nggih. Oh, bener nika Karno dadi nggih apa bejane ya bener ana salah ana bener. Ni wong ujarku wong kadar anu kaya kowe petentrengan temenan. Mas Beni saling musuh. Komentari. Tangi komentari. Kaya Mas Beni karo Mas apa ya? Manto. Mas Katean.
Mas AKTM. Atman Mas HTM, HTM. Mas HTM karo Mas Ben iku jajokan mungsu-mungsuan kaya kowe. Wong siki kaya jenengan nganu ni drona, jenengan nganu karo wong padha be kadar kulit ben dadakan di mungsu-mungsu. Ayo jawab, jawab. Lha kowe tuli kulit, siki sing dadi karo ya ono kulit, mbok kulit sapi, mbok kulit jaran ora ngerti. Sing dadi drona ya kulite ya mbok kulit apa? Lah iki kurang gawean ya kulit dibelan-belani. Kurang gawean. Kurang gawean. Ya kurang gaweane kepripun sih jenengan? Wong wis ngendang wis ora usah belani sapa-sapa. Oh. Sing penting belani dalangan terus anger kangguan melu iki bae. Iki jenenge hubungane karo prinsip kok yo. Nun? Wak pentung kompo sisan lho iki hubungane karo prinsip soalnya. Dene dipentung. Wong nyong ora melu ngono ngene dene dipentung. Lah iki mesare mbela Durna, mbela Karna sing cethoki sing endi? Nyong ya mbelane yen dalangan terus. Beda iki beda. Sing ana duwit. Siki mbela Durna ya wong anu kulit ditutna ya anu kulit. Nggih. Lah nggih. Lah iki Mbak Ciblek. Dalem. Perlu diketahui panjenengan. Oh nggih. Ki maksud wayangan semalam suntuk angkatan laut itu. Wah, yang niki pertama niku kangge ruwatan TNI AU. Oh niki ruwatan. Ruwatan. Jan ora kaya TNI AU nggih. AU. Angkatan udara maksudnya. Angkatan udara. Sing jenenge ruwatan niku saka tembung ruwiyah. Ruwiyah. Utawi riwayat, utawi arwah, utawi oh, ngruwat, utawi ngrawat. Oh, lha niku artinya apa? Artinya niku setiap orang itu wajib untuk merawat dirinya sendiri. Nek cara bahasa Qur'ane, ku anfusakum wa ahlikum naro wa kutuhalana suwal hujar. Oh niku ruwi, napa? Ruwiyah. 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 Sama buatan nanti takon artine. Artine. Reng, disebut na reng. Nyong rungu benem beko. Nyocot koneng sing terjemana kono. Nggih, ya sing tayeng sapa kaya kuwe. Ku anfusakum niku tegese jagane awakmu. Nggih. Wa ahlikum lan keluargamu saka siksane neraka geni neraka sing bahan bakare menungsa karo batu. Karo watu. Kali watu. Ya jarene kiai kuwi jare besok ning akhirat kuwi neraka kuwi bahan bakare menungsa karo watu. Kali watu. Nggih. Oh, mulane okay, mulai sejak dini di samping sinergi ruwatan yang dipimpin oleh Mas Sri Mulyono juga kita wajib meruat merawat diri kita sendiri supaya diri kita sendiri itu selamat fidunya walakhirah yang berkenan dengan agama apapun ya Mbak Ciblek. Oh, nggih nggih niku lajeng. Nggih. Yang kedua adalah pelestarian budaya bangsa. Nggih. Jobi nek sampean mboten ditangkap teng mriki. Iya, pangesuk liwat kok. Ya. Ya iya anggernya ngora ditanggap nang auring kene ya ngesuk ora bakalan liwat. Turane dadi ngerti, ngerti nika ana motor mabur barang temangsang teng mereka. Nika bawa nika motor mabur mbok temangsang. Lah kedene motor mabur ora mabur ya temangsang kedene. Gemantung malah jebule anu napa niku anu motor maburan apa? Boten niku asli. Niku, oh niku asli. Pesawat sing pun boten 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 bisa ketinggi. Oh. Kantun ragangane. Oh kantun ragangane. Ya kon besok kon harus selaka nyawane ya tergantung kaya kaya kon ciblek. Iya nyongon kaya pesawat ya. Jenengan sing temingkring. Lah terus kepripun mali niku Mas Gareng? Nun. Niku napa ruwiyahe niku dirampung na dhisik. Ah, niku masalah ruwat pramila. Diruwato 10 dino sepisan, diruwato sedino sepisan, tapi kalau manusianya tidak mau merubah diri, nge, manusianya tidak mau merubah nasib, merubah apapun, maka Tuhan tidak akan memberi perubahan apa-apa terhadap manusia. Tunggale kon cilik bae kaya kowe ndempes ning Banyumas. Ora gelem mengadakan perubahan. Saiki kon wis maring TPI wis digawe mrene ya mending bae ya ngerti ukuran pelurune tentara angkatan udara. Lah ya angkatan udara yang ngerti pelurune ukurane. Napa-napa nggih ngerti kula. Kula ta wong niki sing jenengane teng mriki maning kula senenge pol.
Piyayine niku tentarane ben ganteng-ganteng banget, Jan. Nggih. Nggih. Apa maning putrine lah wis ora kaya ngono meriksane Pak Dalangan terus sing sekan tegal. Juga hadir pejabat TNI AU semua. Ana sing berbintang 1 sampai dengan berbintang 4. Seperti Pak Kaso, Mas Bandrio, serta seluruh anggota TNI AU. Tepuk tangan semua untuk kebesaran Tentara Nasional Angkatan Udara Republik Indonesia. Hadir tokoh masyarakat, tokoh agama, kaum muda, wah iki nembe sing jenenge daerah wong arep nonton wayang wae diperiksa blek. Nggih, nggih. Anu diperiksa terus kepripun iku? Ya mbokan ana sing gawe bom. Gong, ngomong gong. Aku nek ngomong kamerane jatuh. Oh iya. Tadi aku tak meneng bae. Iya. Pokoknya kamera di on terus lho. Ma. Terus udut. Oh, iki militer ora kena udut. Tenan, udut. Oh nek udut kuwi kamu ngerti ya, Gong. Di Indonesia menurut apa survei Ikatan Dokter Dunia, ciblek rungokke. Nggih. Di dunia itu sudah 15% orang mati karena merokok. Berarti sing 85% kuwi motor mergane ora udut. Ngampleng raine ae. Padahal bener-bener malah sing 85% motor mboten udut. Ya maksudnya mboten udut iku nggih mergo jantung, terus mergo kencing manis, mergo pankreas. Ujarku mergo udutan ora tayeng tuku. Ora tayeng tuku ngarkon ya udute tetep. Udut ndek sing lanang. Lah niku sih nggih sejen mani. Aja cokan buka ki barang orang anu. Nyong alam maring kon blek. Kepripun? Bocah cilik kaya kowe nang sing doyan ya. Napa anger sing doyan kali menungsa beneran apa kudune nek karo sinden-sinden. Wong karo nyong awu dideleng sing penting tuli dideleng anu aja aja ndeleng-ndeleng casing, ndeleng sinyale. Maringe nyong ndeleng-ndeleng casing. Aja ndeleng casing, ndelenge sinyal. Sinyale wah arep nyong casinge kaya gini kan was. Angger dicas pokoke main banget. Apa maning nggak ngerti ngecas dalange. Yang timbangane karo kon suka tak cendelan yang rajek. Apa jane mlebu. Allah, cakaya gue tulis iki. Barang wis terkenal biyen kemutan. Apa-apa ya ciblek, apa-apa ciblek. Dina-dina SMS terus karo ciblek. Nganti nyong isin anu nyong reko lim bales, bisane nyong ora bales SMS wong gene nyong tulisane ora apik. Nyong biyen tau ana pengalaman apik karo ciblek, Tru? Nggih. Nang isor bruk. Isor bruk. Ciblek kuwi critane lagi nguyuh. Terus ngotongkrong nang dhuwure, apa kowe watunan. Nek nyong liwat, nek kowe amit-amit nyai putu, putune pan melu liwat. Lah ciblek ngomong rumangsane nyong demit apa? Pada weru apa? Ngomong kaya kowe iki karo tangi padahal ora katokan kowe. Ya, orang katrok kan wong sing mlulutan dalangan terus. Senengane kok ayune kaya kok ganen kaya demit. Demit tuh ora karu-karuan rupane. Mbok disawang mriki jajal sing betemenan. Nyong waning mlulutna soten, tak kira kon ki bocah. Barang tak mlulutna kok gambreng. Walah mulane anger ora kuat temenan melu dalangan terus gemblung kabeh. Ini mau nyong anu wis ndablek ya ora apa-apa. Iya. Sing penting tuh dibayarane kayak gedok jane. Lah iya wong arane sing arane wong tukar padu nggo golek duit. Nah nggih tukar padu nggo golek duit ya kayak iki. Tukar padu ne seniman. Nggih arep nyong di rupa-rupane kaya apa digawe nyong kaya apa nggih kula manut ta wong jen. Pokoke pantang mundur pokoke kula. Nggih. Maju tak gentar. Terus? Nggih manut. Manut sing bayar. Nah, iya. Maju tak gentar manut sing bojor membela. Iya. Si membela apa? Coro-coroku. Bela pangan. Membela pangan. Sasaran mengadakan wayang kulit adalah
aman, tertib, dan toto titi tentrem Karto Raharjo. Dalam tugas-tugas TNI AU, masyarakat kembali pada budaya bangsa sehingga aman damai dalam kehidupan masyarakat. Hiburan sehat gembira kayang dilaksanakan dari mulai goro-goro sampai dengan selesai. Semoga Tuhan selalu meridhoi dan melindungi tujuan baik kita. Amin. Amin. Allahumma amin. Dan Kodikau Marsda TNI Drajat Raharjo. Wonge weru kok. Mas Drajat? Iya. Lah jenengan urung kenal sih wis nyurati nyongping telu. Mas Drajat? Iya. Mriki napa niku jejal? Mas Drajat sing ngundang jenengan mbok niku? Iya, Leres. Lah urung tengene dalem jenengan belum ke rumah kamu itu sudah menyurati saya 3 kali. Ojo kegedean. Oh, temenan nyurati nyong, Mas Drajat nyurati nyong. Nanyong tak bales. Bales ya? Nggak tak bales. Ano Mas Drajat kula kenapa? Ayo maringgonku, ayo gue. Temenan kula teng mriki meng Jakarta mengone daleme Mas Drajat. Temenan mengone daleme Mas Drajat nilala Mas Drajat dewekan orang anak wong. Di. Nggak. Lah Bu Drajat neng di? Ibu nagi arisan. Lah terus kula kenapa Pak Drajat? Kengene, anu lawange dikancing ya gue. Temenan gula lawange tekancing, lawange dalam yang ini Mas Drajat tekancing gembok nang nyong. Terus gula nang jero, gula dicekel tangannya nang Mas Drajat. Lah jan, atine rasanya merkinding banget kok. Oh. Di mek tentara yang aneh kayak kia ya merkinding jan. Kapan tuh bojo tentara nyong ya gue? Lah temenan. Kula terus di anu napa dijagongaken teng mriki kene Black. Nggih, ajeng disange mlaku-mlaku beres lho mengko. Seniku Mas Drajat. Sapa sing ngomong aja kuwe? Mas Drajat teng kula. Lah terus jagong temenan jejeran Mas Drajat teng mriki kula teng mriku nggih. Kenapa anu Mas Drajat ge mumpung nang omoran ana wong, anane nyong karo kowe. Lah terus katili kimburi asasan karo kuban pirang-pirang. Oh alah. Jebule ujarku arep dipet bojo keloro malah. Jebule anu kon ngasai karo ngumbahi. Tapi nggih mboten apa-apa wong niku pada bae gawean nggih. Rezeki jare rezeki apa bae kudu di anu lakone sing penting halal kan. Kula nggih rasane lajan kaya ngapa di mek tentara ya nyong wong nyong biyen arep dadi bojo polisi ora sida kula ora gelem wong anu polisi sing nang prapatan sing primen sing primen sing metentreng aja seniki sing kaya nang prapatan. Oh wong sing jenenge polisi iki sing paling jujur nang Indonesia iki mung ana loro. Napa niku? Patung polisi karo polisi tidur. Paling jujur niku nggih. Nggih. Lah niku mulane kula terus bebe wong dipet bojo anu polisi anu Pak. Oh, terus. Lah terus kula kok siose ajeng kali tentara. Heeh. Malampun niku bintang pinten nggih? Bintang udah bintang 7 lah. Bintang 7 ya sakit kepala. Bintang 5 juga bintang pokoke pun dhuwur lah pangkate. Oh iya. Yeah. Temenan kula seneng banget empun. Nah terus. Kula pun di carane nggih ditukaken kali wong tua kula pun gelem temenan kula mriko kok duwe wong tua duwe celurut. Kula temenan ditukna kula gelem lah pun kula purun ya kaya si andane Mas Drajat terus niku. Oh, temenan anak buaya Mas Drajat nggih anak buaya lah kula wis gelem kok kanane mu. Jare nggo ngapa uli kok ciblek nggo ganjel apa terus niku. Lah nggih nggih ganjel jenengan benyong ya bisa. Ningi mboten apa-apa lah wong kula. Wong carane turunane wong cilik ya duwe bojo ya. Ibarate jenenge maksude cilik. Nggih, syukur. Drajate. Nggih, kok sing duwe anak apa ora Blek? Kula gadah. Eh, anake ya wong. Sanes ketrek. Wong dalang omongane kaya kuwi. Dia cedongannya takutnya anaknya bagus apa orang. Lagi yang takon, ngomong takon kan wajibnya dijawab. Lagi dijawab nih ya sing takonnya sing bener, sing lumrah mas. Oh ya wis. Pedae pinter ya, bayar. Ya wis. Kulangi anak
dalam. Ya otak kan otak balen ini mana wes? Angin dalam mas. Diriwen ya. Dalam mas kareng. Iya wes. Ciblek. Dalam. Konnya dua anak. Kade. Anaknya ya ananda se. Orang buntut teruk. Wah. Orang ananda se sih li metu ke primen. Sikil tok ya malang. Syukur, aduh. Nge. Berarti Gusti Allah niku adil. Adil, nggih. Nyiptakaken menungso kerdil kaya sampean, nyatane bisa berguna. Sinten? Kados sampean punya kelebihan tersendiri-sendiri. Oh, nggih. Namanya ciblek meskipun kecil kayak itu bisa berguna bagi Nusa Kambangan ya. Nusa dan bangsa kok Nusa Kambangan. Nusa Kambangan ya. Gong, gue omong gong. Jenengan. Kamerane engko jeglok, aku meneng awas ya. Sementing roti nih ya. Roti apa niku? Roti kayak maksudnya kameramen gue nih orang tiga roti orang tahu maem ngeker terus. Ngeker tukang ngintipi terus nih kak. Selamat buat Jupiter Aerobic Team yang melakukan atraksi udara di Jogja tanggal 4 Juli dalam rangka wisuda penerbang baru. Nah, tepuk tangan yang meriah. Tepuk tangan deh. Selama menjadi instruktur penerbang di Jogja, panggilan buat Pak Derajat Raharjo adalah Jupiter 170 170. Kalau di udara, Bapak Derajat Raharjo panggilannya adalah Scarlett dengan pesawat F5. Kalau panggilan buat Pak Kaso adalah Jatayu. Nah, Mas Bandrio. Yo, saya ki mumpung wancine Padang, masyarakat wis padha tumplek-blek. Sampun iki pun kata banget. Sing meriksani jenengan. Menyatunya Angkatan Bersenjata dan TNI Nasional Indonesia Angkatan Udara dengan para masyarakat. Kapan maneh yen ora aning acara koyo ngene iki ya blek ya. Nggih, nggih lah. Mulane di luwi seneng-seneng ya. Atus niku. Ya sekarang kita masuki ke dalam apa? Request utawa pilihan-pilihan pilihan. Pendengar bagi semuanya. Ah coba jajal kayak apa? Di spot support musik. Nggih. Yo, sampah wae malah apik. Ya. Tiba giliran pertama. Iya. Sekarang kita menampilkan beberapa presiden-presiden ya, yaitu dikenalkan dingin beh Mbak Ciblek. Nggih. Sing sebelah kiri sendiri yang pakai kacamata yang cantik sekali. Dia adalah Hiromi Kano. Tepuk tangan yang meriah. Niku jenengane dening angel temen Hironika. Wong kuwi wong Jepang. Oh, Hironika. Hiromi Kano. Hori Kano. Namanya siapa? Hiromi Kano. Oh, Soldomi? Hush. Sih, bud, nyu budek kena. Eh, Black. Non. Seletik lambemu, Gong. Napa jenenge? Mbak Hiromi, kamu diam dulu. Oh, Mbak Hiromi. Oh, nama iwa? Kano Hiromi desu. Oh, jembu oshiete kudasai? Hai, sumimasen. Kano Hiromi desu. Oh, Hiromi desu. Hai. Dochira kara desu ka? 日本から参りました。お、日本。はい、そうです。どれくらいインドネシアにいますか？かれこれ10年ぐらいになります。sudah berapa lama tinggal di Indonesia？ Ya, sudah 10 tahun. Oh, 10 tahun. Iya. Wis ngoyot ya. Jawa no utawa do kode benkyo si mastaka? Solo dari Solo. Dari mana asal kamu bisa belajar nembang? Saya belajar di Solo. Go kengko sarete imas ka? Shite imas. Apakah kamu sudah bersuami? Iya. Jawa jendes ka? Jawa jendes. Wah, bong Jowo. Ning anu ne Jowo. Ona mai wa? Wiono. Oh, arane Wiono. Lanangnya Rani Wiono. Hiromi. Hai.
Kong ya totemo kawaine, kamu cantik sekali malam hari ini. Arigato gozaimasu. Noni wo utae maska, kok disit ya? Nandesho. Ya. Oke, kon bisa blek-blek ngomong aja kowe karo Jepang. Ah, Jepang apa maning Inggris? Kula teng Jepang 4 tahun. Lele. Mulane non. Apa nang kono? Babu. Mulane ya tayeng. Hai. Oh, kono boros ono. Hai. Kula bingung malah ngerti ka ngomong. Ngomong kok angel temen iku bahasa Jepang kok pinter. Bahasa mriki nggih saged jenengan? Kula. Nggih. Nggih, sekedhik-sekedhik saged. Sekedhik-sekedhik napa niku jenenge? Bahasa Jawa. Oh, bahasa Jawa. Ayo. Hai. Yebun. Jan jenengan panu komplit nggih sindene nggih. Ana sing saka anu Jepang. Lho ya ngerai takon ning Jepang ta kaya pas kayane. Raine gula. Kon iya mumen sing jelentak ya mung siji. Napa? Kowe iki cungur apa bolongan semut kowe? Jeneng jenengan sesuai tekan cungur. Iya. Lah nun sewu meriksananin jenengan apa gula cungur mbok? Iya. Lu bisa nih darahnya bolongan semut. Cilik temen sih. Oh, malah mending sing bolongan ciu tambekane iri torek bis mati. Oh kayak gue ya. Sejen karo anu irunge dalangan terus bolongannya apa mbekane boros dalamane medodong. Tapi ya ora ding muko agar sedel anu cepet-cepet ya nyong malah ora melu-melu nggih. Ora diwe rezeki nggih. Pokoke ndong apae ndak tau melu. Lah pokoke kula ndongangna terus jenengan dilaris terus pokoke yeah. Aja tau nang omah. Ora kanggo ana ora tau nang omah. Ya. Terus wonten Mbak Kesi. Oh, Mbak sinten? Mbak Kesi dosen Institut Seni Indonesia. Waduh, Jan. Salaman om, Rono. Kuwi tangi salaman. Mbak, namanya siapa, Mbak? Sinten asmane? Nami kula Kesi, Bu. Kesi, Bu. Mar mbak, nami kula Kesi, Bu. Terus kasing dilencati tunggal desa mbok karo kok. Oh, lah nik, nika malah tesi keponakan. Oh, nggih. Nggih nika. Wis ora ora takon maning, mbok dijaluki duit. Mbak Upit ya. Namanya namanya siapa, Mbak? Men kon krungu suarane mari ngene-ngene. Upit. Ajen. Yeah. Lemu-lemu banget lho. Angger sih dancing sekan Jepang lah kaya triplek. Kowe sing jejermu ya cilik kowe, kowe mahasiswa sih semester 8. Mbak namanya Mbak. Asmone sinten? Asmane? Yeni Budhe. Budhe-budhe le pak gedene apa? Tante apa Mbak? Apa kepenku budhe-budhe? Yeni tante Cibet. Nah, iya. Masih sekolah? Iya. Iya, berarti masih gadis ya? Iya. Oh, mulane ketenger oleh nyekel mik. Gimana sih? Angger ketenger angger penyanyi nyekel mik, iya. Nek penyanyi si prawan oleh nyekel mik kiting-kiting. Nah. Iya, Bude, asli wong tembe. Ning angger wis kaya kake. Kaya mbagu nyecek mege iku. Ketem banget. Iya. Ketenger mali nek dideleng mlakune. Mlakune piye? Mlakune. Penyanyi si prawan uli melaku ciut set ning sejen karo bagun ngar bagun manak loro iki ye oh. Sejen maning anger kaya buning gimen sih manake pitu ya wis iki ye ayo ngene sing ganjel ya asale wong nampun kakek anak sih. Terus bintang tamu kita yang sedang naik daun. Oh, yang sedang menggegerkan seantero jagat kemarin di Bali juga menggegerkan Bali. Endah Laras. Ah, oh. Teman-teman ngate. Mana di mana dah si Sanda? Nah, maju dah. Apa orang beledos panggungnya? Ya benar ke menggegerkan Bali. Ngate dah. Gede banget. Apane sing gede? Ora gelunge sing ndi, bokonge sing ngendi? Mbak Ciblek. Dalem. Ada ungkapan pepatah dari barat. Oh iya. Big is beautiful. Oh, Miss Miliki Su. Kok Miss Miliki sih? Ya, yes. Big yes. Is beautiful. Jadi yes. Besar itu indah. Indah. Bagaimana wong sing lemu-lemu iki bisa berpenampilan bagus supaya sedap dipandang mata? Begitu.
Betul tidak? Oh enggak. Kok enggak piye lho? Lah enggak, wong saya kecil, saya juga dipandang matanya sedap. Oh, lah iya. Soalnya sedap ya. Maksudku ngene lho Mbak Ciblek. Maksudnya ngene, sing lemu-lemu iki jangan berkecil hati. Berkecil hati. Ibu-ibu yang gemuk-gemuk jangan berkecil hati. Bagaimana caranya bisa berpenampilan bagus supaya bapak-bapak ora lunga? Ora lunga. Ngono. Kepenak. Kepenak piye? Jenengan kepengin cilik kepenak apa? Carane piye Mbak? Aku dikira resep. Carane resep kepenak. Piye? Kaya kena awake gedhe jenengan kepengin langsung tipis. Nah, mapan memang gini slender tuh tipis. Film kartun ya. Ngawur. Lah wong jenengan diwe awak semno ya wis padha bae bersyukur. Malah seneng bojone jenengan dadi ora nukone kasur. Padahal kasurnya malah amblek terus. Apa iya? Nican, jenengan seneng Pak Kendros? Iya. Yeah. Anger duwe bojo Mbak Endang. Seneng. Gedhe pitangi gedhe. Digodhog 5 dina ya ora mateng. Jangan nyek, peh aku lemu. Bos, okay, Mbak Ida. Okay, bos. Wait for a minute. What? Okay, I want to talk with all audience. Okay, please. Okay, please. Ladies and gentlemen, thanks ladies for coming. I hope everybody will like it to see pinter this performance. Pinter bahasa Inggris ya? Hah? Pinter bahasa Inggris? Yeah, little sih I can. Little body ya? Little body. Iya yeah, apa jajal? Silitnya gatel kelepon wedi. Ya silitmu. Jajal nyontek takon nang bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Huh? Bahasa Inggrisnya sega apa? Sega rice. Rice. Angger dawa. Long. Angger sega dawa. Long rice. Ya salah. Apa? Lontong. Kok iso lontong lho? Kok sega dawa long rice ya lontong. Oh, kaya ngono. Apa meneh? Apa meneh? Apa meneh? Hah? Tekoni apa meneh? Takone? Wis yo wis menotro. Oke, anu ngomongan diwai nang dono karo Sabto. Oke, Ki Intu Susmono is a great puppet player from Tegal, Central Java. He can play his puppet in many languages. He speak Javanese, Sundanese, Arabic, Indonesian, a little Japanese, and English, of course. Lah, usah kesuwen temen uli ngomong jemele. Lain jemis, mene-kret. Kosek lo. Ora ke, sinden koro duwe jentik. Aku nggak mau kaos kaki. Oke, that's why he deserves a high fee. Makanya dia mendapat bayaran yang tinggi. Applause to Ki Intu Susmono. Thank you. What do you want, boss? And then, okay. Any request? Yes. Once, from Kasau. Yes. Mr. Marsikal Subandri, okay? Please, come on, please to. To stand in. Yes, stand okay, panggilan kepada Mr. Subandrio. Let's come here, please. And request the song of Akang Haji. Yes. Monggo dipakai support dengan Mars Angkatan Udara yang tadi. Mohon agak keras sendiri. Kelemahannya tadi adalah Mas Pur itu kurang siap dalam mengadakan starting. Jadi KPR ruwet. Starting adalah merupakan awalan yang menentukan kelanjutannya. Oke, yo, siap. Oke. Okay, silent please, stop please. Bos,
mboten kersa amargi ingin menyaksikan pementasan ini dari bawah gitu. Nggih. Asalipun saking Solo. Oh, saking Solo. Nggih, sami Pak, kula nggih saking Solo. Ngawok, Pak. Nggih. Lagunya Akang Haji. Akang Haji. Tapi nanti the next ya. Oke. Okay. Apa diurutkan dulu dari permintaan? Kalau tidak, ya Pak Aspam yang dari Bali. Ngerasa akan menopo? Nah, Marsikal Muda Mas Hari Yantoyo. Come on, please. Panggil dah. Mas Hari. Mas Hari. Pakai yang... lagu. Ah, mau di spot. Pak, pang, pak, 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 pak. Ya, yuk. Bagus mboten ngantuk. Nggih. Mboten dawuh, Bos. Ya, dicoba karo sindet. Ah, tapi Majurami itu kelemahannya ya enggak mau berdiri itu lah ya. Gimana kalau Mbak Kesi? Ah, Mbak Kesi juga Kesi. Boleh. Apa-apa, okay, Mbak Kesi. Enggak, Mbak Kesi nanti pesanan enggak dari Pak Derajat mun mbek Mbak Kesi. Oh, ngaten. Ah, yang jadi Mbak Yeni, Yeni. Yeni, Yeni. Ayo, Dok. Ayo, Yeni. Sing dalu, Pak. Sing dalu. Pripun, Pak De? Pak Den, gasmu kuwi. Gasmu dhewe kok. Boyo nganggo mas ngono lho rada mesral. Pak De mangkane. Pak Harian Toyo dari Bali. Pernah ke Bali, Pak, tapi bukan dari Bali. Aslinya dari mana? Lumpur Lapindo, Pak. Oh, Sidoarjo. Nggih. Sidoarjo lho, Yen. Nggih, tonggo, Pak. Adoh niku. Nggih, radi tebe. Tonggo lah kuwi ndi asalmu? Tulungagung. Oh, Tulungagung. Merti muni tonggo ora tanggung jawab nyebutke kotane. Tonggo Pak, kula Tulungagung ngono. Rumah kamu apa to? Yo, nembango Kadung Tresno dibawani kagem Pak Haryantoyo. Nggih. Mboten usah sawer, Pak. Niki mun disaweri kali Bu Dewi. Nggih. Kalian Pak Eri, Pak. Nggih. Mun niki menenten nggih kula. Kula suka keciblek kangge bonus. Ya. Ayo. Nih kan bawa. Belok 6, Le. Tangkur nggih, Pak De. Ya ampun dalange nesu. Ya ora nesu mari brek meneng wae piye, Pak. Black wae tak kadhe iki black. Black magic. Nek arep niat ngoda apa ora Mbak Yeni? Pripun Gude? Ah, ngersakan mulut ta Joli ngomong. Pak Nun sewu nggih Pak Ganjeng. Nggih, monggo. Mbok kan ya sing sopan. Lho kan edeke karo piye iki bagus ganteng sing anu nggih. Nah, aja ngomong. Lah kula ngaten iku mboten sakit ya Bude. Ya sakit yo Bude, Bude-bude bae. Arep nembang-nembang clung, mau clung. Anu dicocokna karo kae gender anu cucuk cucuk lambene nang jedor wis cocokna Mbak. Mbak suarane jahat umum ya ujarku wis monggo padhe nggih mingkar mingkur direspon ana piyayi ngarepe kok Mbak Yeni. Supaya nih iki acting panggungnya kecekel. Nah, menika ngaten Pak, panjenengan menawi pun gandrung menika nggih pandanganipun tertuju pada Yeni. Tangan
kanan gerayak-gerayak mriki. Nah, mungkin terus adegane kados gadhet kanca menawi gandrung. Jengkeng terus Yeni duduk di antara di pahanya gini ngono. Menawi Yeni enggak sanggup, saya siapa? Contohnya gini, coba. Kowe mau bawane piye? Coba kowe mau piye? Nah, pandangan tertuju pada mata Yeni gini. Nah, terus epek-epeknya lihat sana. Yeni, tuh lihat ada burung merpati lagi. Ah, tak ngoten niku, Pak. Nggih. Yeah. Sewu, Pak. Angger Mbak Yeni ku tenge kurang sreken jenengan. Nggih. Yeah. Lah nek Mbak Endah laras kena gegeden, yeah. Kula mawon kepripun, Pak? Mangsane iki lho. Apa ya ya ya. Lho angger kula kan sedengan lho, Pak. Cilik tapi bubuk. Angger niki cilik tapi kaya triplet. Nek aku lho angger niki sedulure bledos jenengan. Mboten usah niku. Nah, ngaten, Pak. Cepi, Pak. Cepi, Pak. Monggo. Lah kula niki mboten saged ngerayu ya. Oh, mboten saged ngerayu. Mboten. Lah pripun sagede napa? Bobok napa? Sagede bobok. Gue tentara kok ya iso ngrayu piye wong karo garwane langsung cebantingan ngono. Ayo. Mingkar mingkur nengang. Ayo to lek lek. Kok meneng wae lho Pak mau. Kakean sing delok ya isin. Ketelok kasau sekali-kali. Amin nggih, Pak. Yeah. Sekali-kali perwira dikerjani nang ngene kapan yeah. Maneh. Mboten napa-napa. Mboten usah nganggo amit langsung cekmek iki, Pak. Nggih. Nyuwun donga Pak Entus supados mboten semaput, Pak. Mboten napa-napa niku mboten nyemaputi, Pak, Pak. Kula nggih tiyang jaler, Pak. Ibu nderek mboten? Nderek, Pak. Nah, yeah. Paling nggih tilem ibu. Mboten napa-napa ibu niki guyonan. Bisa nirake cengkoke kesi 100.000. Mboten saged Mbak Kesi mawon. Ya ngerti Mbak Kesi wae kuwi lagune iki pilihan salah. Terus Yun pangapunten Mas Haryanto, Mas Haryanto yum niku saged nembang napa mboten Bang Jari? Menipun napa? Mboten saged Pak Dalang. Oh. Sagete namung merayap kalian jalan jongkok niku napa? Oh, nggih. Kalau bicara suara, suara saya bagus, Pak. Iya. Tapi lebih bagus kalau saya enggak nyanyi. Terus, Pak. Nggih. Nggih, mangke. Ngaturaken sedaya kelepatan.
Mboten napa-napa. Sing penting panjenengan iki migawe wonten ing panggung menjadikan sinergi untuk saya terutama untuk rombongan mendapat kehormatan yang amat sangat karena dipun tenggani panjenengan. Nggih. Apresiasi Pak kanggo Pak Anggis. Kula suwun donga restunipun mugi-mugi kula sak rombongan dipun paring ana slamet dan saya tetap dianugerahi disiplin militer meskipun saya tidak kelakon, tidak tercapai cita-cita saya menjadi Tentara Nasional Indonesia, tetapi sinergi saya termasuk sinergi masih sekarang adalah sinergi militer dan militan, Pak. Nggih, Pak. Mugi-mugi Kang Maha Kuasa ngijabani. Nggih, kula nek pas latihan wah 10 jam, Pak. 10 jam latihan kanca-kanca. Bahkan universitas seperti Institut Seni Indonesia dan para dosen serta para mahasiswanya mengatakan dia hanya mampu 4 jam, kalau saya adalah 14 jam, Pak. Nggih. Di militer, Pak. Nggih, mugi-mugi nggih anak-anak kula wonten ingkang dados tentara nggih, Pak. Amin, amin. Untungaken, Pak. Nggih, insyaallah. Ada saya sing nomor 4 niki ketepi dadi tentara. Nggih. Nggih. Wawae watos e wong. Terus. Dhuwure pinten? Untuk sih gangsal tahun, Pak. Oh. Gangsal welas tahun malih dangu lho Pak Antus. Nggih, mugi-mugi kula nggih tesi gesang, Pak. Amin. Nggih, mboten nggih titip kali panjenengan. Nggih, insyaallah, Pak. Nggih, kula nggih titip anak-anak kula nggih. Kali Mas Derajat iki saged. Nggih, Pak Derajat nika nggih wau ngendika wah aku yang nanti pensiun jadi kepala yang kena terus aku belum jadi piyambak ini ayo aja gak ada usul ini mudah lagi iya usulnya apa Pak? Pengen dados wakil. Oh nah, ngoten tak iya ini naik pulau ini iya mugi-mugi kita dongakan sarang-sarang Pak Antus iya jadi Mas Bandrio iya jadi yos cat gue manggil aku ayo ngomong-ngomong sama oh malah intervensi. Lanjut, Yen. Agung Maha Gemeng Haji terima kasih. Matur Pak Antus. Kang Mas, matur nuwun. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih, sami-sami. Inggih, Bapak. Matur akan sedaya kelepatan. Inggih, sembah nuwun sanget dah. Matur suwun sanget, Pak. Diantar. Pak, salim dulu, Pak. Pak, Pak. Oke. Okay. Seto. Pak, matur nuwun sanget nggih. Nggih, monggo nderekaken. Ora wadon-wadon kok ngatak temen. Pak, Pak. Pak, Pari. Pak Hari. Pak Hari, aduh sombongnya, aduh. Saya tunggu nanti di perapatan ya, Pak.